konjen dumateng para tamu undangan Bapak sing abugan sampun katuran ya Nduk ya. Katuran wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah katu ya Allah jawab katu tok le Mas Bro, Mas Bro. Piye? Lho yang jawab banter dhewe katu. Lah yo sing jelas kok. Piye nek jawab, Bro? Alhamdulillah katune tok sing banter. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kaliyan keluarga Ageng Sandiwara Pak Mustika Budaya ingkang mijil saking telatah tempuran Blora sing disepuhi kalih panjenengane Bapak Pandi. Nggih menika Pak Bu artis-artisipun dari Mustika Budaya saking Mustika Budaya sing ayu-ayu wis pokoke komplit ora ana sing elek belas, sing elek gur mbok etak ya yo ya. Ayo Mbak Yuku jebule ijo ndelok Nduk saya mirsani aku isih kangen karo aku menawa wae Nduk. Lah iku nek sing lemu alah mbok Deku sing lemu lagi njama piye lah Bro piye. Lah yo ngerti ae nek pakan aku alah ngono lho.
Piye? Dalan liyane karo Pantai Kelayar pembukaan 10.000. Ki cara mono tuku kaset oleh 10.000 ta ora? Kok gumun anakku iku aku. Anjing matur sembah nuwun kagem Bapak Danur sekeluarga. Awak dhewe sampun timbali wonten ing dusun ndi Mang Nduk? Puguh. Puguh dalam acara Walimatul Khitan iki ndedonga kagem Dik Dimas, semoga jadi anak yang berbakti kepada orang tua. Pripun Pak? Gubuk asmara niki ngangge arjen apa ageng? Arjen campur sari. Lah lak ngoten lho Pak. Biasane sunane nganggo gong ngono lho ya. Muga-muga dadi bocah sing saleh migunani tumrap agama lan bangsa ora liya karo wong tuwa lorone ya Nduk ya. Iki matur sembah nuwun kagem Bapak dan keluarga. Muga-muga sabubare nembengan enggak perlu Pak Mustika Budi iki tansah paringan seger kewarasan. Mbok amini apa ora lah yuyu. Iki mbok amini apa ora yu. Ngono ku tanggane diamini sok ben iso nanggap meneh to Pak Mustika Budaya iso mirsani lek ya ngono to yu. Muga-muga Bapak dan sekeluarga dipun paringi seger kewarasan. Dipun paringi panjang yuswani. Dipun paringi lancar rezeki lan barokah lan nyambut gawe. Sok kala mangsa besok Nduk, Bapak dan sekeluarga iso nanggap Pak Mustika Budaya sing dipimpin kalih panjenengane Bapak Pandi sing wis kondang kaloka wis terkenal di mana-mana ya Nduk ya. Khususnya di luar Indonesia lah iya toh. Lah wis neng dindi ya ngerti kabeh lho ya. Nah iya toh. Ya kali ini mesti barang Mustika Budaya permintaan wonten Gubuk Asmara juga dalan liyane. Kita aturi pembukaan kagem mboke ya Nduk ya. Wonten biasane Dek Aripo. Nah, pembukaan campur sari kreasi dari Mustika Budaya yang terbaru dari Mustika Budaya juga Mustika Nada. Yuk Kang Mas semoga langsung aja diaturi. Walah panas Nduk. Ngantek metu kabeh. Iki Mak Dewi juga didukung kalian audio 25 juga video syuting 25 tentune ya Nduk ya. Sing gambare jernih tiada tertanding. Wis pokoke regane syutinge ya murah meriah Nduk. Apa meneh regane kasete murah meriah semene 3.000. Nek sing rada gede lah ya 12.000 20.000 ya bro ya. Tukang syutinge guyu Nduk. Aku ngerah wong guyu ngene iku dendang mulai ae kok. Ayo nang lali janjine semangga katuran sampur sari gas dari Mustika Budaya wonten lali janjine Kang Mas yen janji aja mbok lalekke. Lali janjine karo diiringi gerimis ya mbok muga-mugae Bapak dan sekeluarga iki ana gerimis iki rezekine
sansaya akeh ya nduk ya. Heeh, sansaya miline koyok banyu lah. Jane-jane kowe nang ati akelakaku sajak supriyati atiku sun kowe kencan karo wong wadon liya Mustika Budaya Dilanjut Kang Mas. Lanjut Lanjut. Jare-jare kowe nang ati akelakaku sajak supriyati atiku sun kencan karo wong wadon liya. Satu pembukaan dari Makamlo kagem kula piyambak wonten lali janjine terspesiale kagem Bapak Singambung Gati, terkhususnya juga buat para tamu undangan sing rawuh ya Nduk ya. Juga mas-mas sing tasih mirsani bapak-bapake. Yuk kan musik barang Mustika Budaya digoyang kembali barang artisnya dari Mustika Budaya. Kita panggil artisnya yang sing mau awan urung nyanyi ya Nduk ya kabeh ya. Oke, yuk kita panggil bareng anakku. Ada Ayu Manda. Oke sayangku. Aduh. Testing dulu. Wes mbok tes, Nduk. Tadi juga ada permintaan luka lama ya, Nduk ya. Sik kita aturi. Permintaan satu tembang wonten dalaliyane wonten campur sari, gubuk asmara, juga luka lama. Katuran sing campur sari apa sing ndi, Nduk? Heeh, campur sari. Campur sari? Oh, Gubuk nggih. asmara. Gubuk asmara. Enak-enake grimis-grimis iki kene gubuk ya, Ndek ya. Nyemek-nyemek. Karo nyambi kae lho ngingetno tandurane. Wong biasane wong tani iki tandurane dak ya pari ya, Nduk.
Muga-muga tak dongake wong kene tandurane tambah lemu-lemu. Mbok sing ditandur apane, Nduk? Telo. Iya tak dongakno telane gudi-gudi. Wis. Tak dongakno sing tak nandur pari, Nduk. Muga-muga parine lemu. Lemu-lemu kaya kowe, Mi. Kaya mboke mestine no ya. Lho ya pari semone gedene ya ono iki lho. Yuk semoga Kang Mas wonten katuran wonten Gubuk Asmara Campur Sari Kreasi dari Musik Budaya langsung katuran semoga. Kita goyang bareng KMB dong. Ketoprak Mustika Budaya. Bareng Audio 25 Stereo Video Setting 25. Jas udan satu tembang permintaan niki terkhususnya kagem bapake ya Nduk ya. Bapake jenenge sapa mang gak ngerti lho ya. Heeh, niki terus spesial kanggo bapake nggih Pak nggih. Mbok badhe nyawer melih nggih monggo lho nggih. Sing akeh ya monggo. Lah, maksudnya ngono Nduk nek nyawer sing akeh ya ora apa-apa lah iya ngono ta. Lanjut, Mi. Lanjut sayangku. bareng KMB Ketoprak Mustika Budaya. Iya deh. Iya deh. Iya ya. Iya ya. Masuk
satu tembang permintaan. Nuwun gue bakal semono terus pasal kagem Bapak sampai panggung ngampun sampun ngaturan. Nggih, kita goyang kembali bareng artis dari Mustika Budaya juga Mustika Nada. Kita goyang kembali bareng artis-artis kita dari Mustika Budaya. Yuk kita panggil lagi anakku ya. Bareng ada Kristiana. Semoga sayang. Mustika Budaya. Mustika Budaya. Mustika Budaya. Kita kasih goyang. Oh, ini Mustika Budaya. Mustika Budaya. Mustika Budaya. Mustika Budaya saya selami ya. Ayo sayangku Gris, satu tembang permintaan ada Talan Liane, juga ada Kembang Kopi, Ditinggal Rabi, terus Luka Lama, Pantai Kelayar, Katura Sindi sayangku. Oh iya bro, oh iya iku mau ana jambu alas barang Dok. Jambu alas kulite ijo. Ayo katuran sing ndi sayangku? Malah plola-plolo. Jambu alas Mbak. Oh, campur sari kreasi dari Mustika Budaya wonten jambu alase. Nggih, yuk Kang Mas sumangga katuran non jambu alase barengan aku Kristiana langsung diaturi yuk sumangga. Ayo goyang ayo patah-patah ya, Bro. Digoyang patah-patah bareng KMB. Ketoprak Mustika Budaya. Bareng 25 Audio. Video sering. Kelingan manis asem terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karep aku lakon dadi bojone. Sayangnya wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora lakon melu duwe Mustika Budaya. Bareng Denny Rodok Beto. Sambil naik DVD. Sayangnya wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno
kelingan manis Esem Kristina terus kelingan Tresno kasih sayang hatiku lakon jadi Satu tembang wonten campur sari Presiden Mustika Budaya sampun katuran wonten Jambu Alase. Yuk kali ini mesti barang Mustika Budaya dikirim kembali barang artis dari Mustika Budaya. Satu tembang permintaan wonten Dalan Liane juga ada, Luka Lama juga ada, terus iku mau Pantai Kelayar juga ada. Gimana sayang? Oh iya ditinggal rapi. Oke ditunggu Kang Mas. Ayo langsung aja dipanggil lagi artisnya dari Mustika Budaya. Bareng anakku ada Devi. Samboyo. Samboyo saudara Mustika Budaya. Iya sayangku, satu doang perintahan wonten Dalan Liane juga aku ditagih lho. Gimana Mas? Apa nyawer mesti nek nyeluk iki. Gimana? 1000 kutha? Piro? 1000 kutha piro 20.000 nanti tokno. Lah. Oh, ngono ya Mas ya. Iya. Oh, makcik iki. Hah? Sing ndi? Sing tengah kae. Oh tatu, oke. Engko ditunggu. Satu persatu akan dipenuhi. Yuk sayangku, Dek. Devi Alpri. Di pending katuran apa? Welas saring kene. Welas saring kene. Oke. Satu tembang permintaan wonten welas saring kene bareng anakku Devi Alpri. Yuk langsung diaturikan Mas. Buat yang minta lagu dimohon sabar nggih, tetep tak aturi. Raketangko kabeh saran-saran ya. Oke. Gimana Kang Mas? Tatu nggih ditunggu Kang Mas nggih. Sepenting sabar, engko tak aturi tetepan Mas. Ayo sayang semoga langsung diaturi wonten welas ring gini bareng anakku Devi Alpri. Semoga bareng KMB Ketoprak Mustika Budaya. Barang Devi Alpri C25 Audio sudah speedy 25 Production. ayo semangat yuk. Yang ada sing serius. bareng Arrimo or player cu necah bluro juga bareng Denny Rodo Oplak
aturan iki mau permintaannya ya oke ya ndek ya. Setelah wonten tato yuk langsung aja diputer kembali barang artisnya dari musik budaya barang anak ada Uun Nisa kita. Semoga sayangku yuk langsung diaturi wonten tatune terspesial kanggo Mase sing nek samping panggung. Sewu kutha setelah ini ya Mas Bro ya. Sewu kuthae. Heeh, sewu kuthae. Oke, sewu kutha. Tatune mengko. Saiki sewu kutha. Oke. Dalam tato dhisik. Iki piye sebentar sing di. Dhisik tato. Ya wis gak masalah, engko diaturi rasa kuwatir. Yuk semoga di Aripo langsung diaturi. Sampun ngaturan bareng Mase. Mas sinten namine Mas? Kasiman. Dasiman. Saking ngendi Mas Bro? Ngawi Selatan. Ngawi Selatan luar biasa. Cedake lho Mbak Gunung Ambrol. Iya. Luar biasa Mas. Ayo nduk bikin disebut nduk. Wonten tatune Kang Mas langsung diaturi barang anakku Yeni. Kowe di sawertik sing nyawertik iki sapa? Sing ndi? Didingi nduk. Sing ganteng iku. Ya Allah Mas. Sing ndi? Iki dhuwit kerokane makane dienggo nyawer nduk. Ya Allah bocah kok iso nono anae. Nah ya semoga di Aripo katuran tentatune diaturi separo mengko terusan permintaannya dari Mase wonten ditinggal rabi separo. Nah masuk. Apa Mas? Minta keras. Lah saya dianter ngono aku malah ndungu Mas. Lah ning aja mbek mencicil lho ya. Iya semoga ngaturan wonten tatune njaluke sing keras di Aripo. Nah, gawe gedrukan ora masalah. Oke, semoga langsung diaturi.
Mustika Budaya. Bareng Yeni. Gimana Mas? Sing nyanyi? Dek Yeni. Arep disawer Dek. Ayo goyange mer. Kasih Bawa senyum. Duserno. Dodone sapa? Yeni. Mas Gondo. Mas Gondo. Satu tembang sampun natural lan tatu iki diakhiri sekian meneh karo nganti momongane dhewe. Satu tembang permintaan dari yang punya hajat tendok ya wonten permintaan antara teman dan kasih. Yuk bareng anakku ada Rizka. Iki jalukane keras di Aripo. Walah ora nang. Nggih, yuk semangga langsung katuran. Oke. Dora Putri. Gini iki kagem bapak sing ngamuk gati pripun niki nyuwun setunggal melih kagem Mase. Pripun? Sampun apa malih niki, Pak? Sampun. Oh nggih, ngapuntene Mas, niki dikengken sampun nggih. Menika lakone Sunan, nggih ngapuntene sing kathah. Benjang nek mriki malih kula aturi. Jidawan darah. Ayo Ndek, lunga bareng lho. Ndok, Depi, kowe iki kok ya ngono ta, Ndok? Bendarane wae kudungan rapete ngono, kowe kok kaya abrakawa. Lho wong aku iso ireng malah koyokan. Kayak apa, Ndok? Pancen aku PK, Ndok, mergo penyanyi ketoprak. Ketoprak mustika budaya, Ndara. Mama aku aja ngene ah. Aku tau ngene ketok ilang. Aku tau ngene beno kok. Jenengane ku lho nggih. Gojek sawetawis, Ndara. Kabeh iki napa? Menika pengen ngarikin jenengan. Asline mboten ngarikin jenengan ning delok Deni. Ya nek ngono, ayo padha sowane ngesane kan. Oh ngaten, si mangga-mangga kula dherekaken mangga.